Kakang Ranggauni iki njaluk pitukon. Wong
Sing dak sur kakang Ranggaun iki ing arep pondo. Ora wujude bondo donya mas kenyel dhewe ora. Iki ya kuwi kuwi gandri. Nek kowe bisa wujude tawo maringi pusaka. Gandri. Ora iso ora suwe bakal tak jawab. Tak kaya ngono kakang Maiso jempol. Mestine kaya ngono. Kakang Maiso jempol. Kan sampean kakang Ranggaun. Thank you.
Jor anae sapa kowe?
anak emai soangan telengat. Ongko anak ikang mas emai soangan telengat. Sopo mau jaringmu? Ranggauni Paman Tojoyo. Gading sampan ku nenggah kesi jampari ke Prabun Singosari. Jurbo temengu marang kahanan. Kok bisa kengucap jento rame ngeng kahanan? Ibaratipun ngebut gulon ini kroso lagi. Boten gulon itu si sampan pun sakaruki sampan pun. Ini makanya bejanya pun badik lolotan lho Paman. Ranggauni nganti pun Paman melunggui projo Singosari. Mergori kalau semunati kuruntek yento wong tuaku ken arok disenake dene wong tamu Prabu Anusobati ngulorana lane Amun Tojoyo sing lugui palunggam yang ing Singosari boten wonten benteni punya penyanyi cek ngata pulang kok titesi pun romo Anusobati gandeng Anusobati ini sedan ing astani pun bener iyo mulai om penjerengan ini kok sedoknya tahun itu serasa nih Ranggauni yang duga kemali pendasak itu tidak lain sir saking pendapat untuk Singosari gampang temen Ranggauni namun ke jalur palunggari pun Paman Tojoyo tak kukui ganti tete Singosari kakak maiso nunggu Paman Tojoyo jadi kunci ingat seni marang pun Paman Tojoyo jur singkop kopian dilopo ngadepi Paman Tojoyo upami penjaringan boten weruh mesti pira aku gade kiai sumlangkan dari kualo selamat engkang nanggap, selamat ketoprak.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.